Enak apa golek ya aku. Nek HP tengok-tengok mbok cancang. Masyaallah. Duh. Kok jowo kok nemeni? Lah piye leh? Kok Mbah Damis adalah cuman. Ya wis mbok cancang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man warasoi malas. Badek golek Damis. Enak apa mbok golek ya enak apa? Aku ki mau tinik lho tak kon masak. Kok orang dah teko-teko, aku bingung, ponak-ponak aku udah lesung. Aku, dah, review soal tau kan? Apa, aku bukan mangan alamku. Jadi emang ini, kok kak punuk saiki, jadi nanti apa ini badam esu. Nggak, kan soto? Mah, nggak mangan? Nggak, tamu ini orang mangan, kok kan mangan? Bisa, ada mangan, ya tamu gue, orang mangan yo. Baca plek, kok punya teko? Piye? Aku gue mah kepedok Bunuru. Bunuru ini siapa nih? Iya. Bujone Pak Munarji. Bu, pripun kabare? Mengke turune jam gasal dalu. Lho mboten, Mak. Mengken. Lho, aku ngono. Bentang adus ae bae macak sing ayu. Aku gak dirungoni lek ngono kuwi sama anak-anakku entel-entel lho tak kandani mlane aku ki wegah ripaku mbok kongkon ngrungokno mulih mulai ya alhamdulillah orang mulai ya alhamdulillah ngono aku. Lah lah mbok golek iya sing ngono iki. Asama aku iki gak tau gerele kok iki lengeku iki ngene. Rambut anakku sedina wengi rino sam. Wis pokoke sing ben ngono ya ben ngono sam. Sing ngomong omah ngene kaya kesel. Resik-resik. Masa kok sore, Mbak? Wah, lek tok ki yo jememet ae sam, Dip. Heeh, wong dingeti. Eh, dingerti mak yang ini isuk-isuk mau ngelis nyapu iya deh isuk kok tuh nyancong aku ini mergawe sama nah mergawe ini Mbah Damis ada lampak kapok bro apa nih iya Mbah aku pengen dani sampean ngono mang iya berarti gue gak sultan bakul bayam. Wong desa ya nggih tak kandhani. Nek trimo panganan ngono ae ora gap-gapan, gak yap-yapan. Tenan wong desa iki. Isin malah mangan di mek dewe-dewe isin ya, Mbah. Ora masalah sing iki menghargai. Jadi wong isan nek gak diundang anu nek gak apik. Aku budhe nggih. Aja ngono. Ndak apik. Pernah yuk men disumbah kok rapi aku lah pindah yuk ya wis kayak bu gua ini gak popo kan tuh ijol plok gambare anu aku rak ngeplok anu ya ini ngeplok bo ngeplok itu koncok adik kelas. Mesti mas DC production ki nganu rawuh. Wong tangga aku prek. Ya iya. Rame iki. Ono yo penak kok. Ana mlanang. Jadi Mbak Happy Berry yo rame. Yo iya lah ta. Artis marai yo iki. Heeh. Wah, aku sumber malah Dewi Sumargo. Terus sapa li? Sapa li? Mbah. Aku baru lihat vlog kamu. Vlog apa? Jaga tangga. Api ya? Api. Tapi ki anu li vlog ki aku ki moco-moco ki cek kagok. Kagok ki kan tiket tengah repen ini gara aku kutu miring, mungkin kutu pinter. Maksudnya ki gini lo, kan deh nih tiap kan jumo. Suangin lagi nih, mungkin tiket materi pertanyaan ki orang ngapal no, langsung mendadak langsung ditulis wes mak ngene iki dadi iki kan aku yo kamerane nang kono ngene kene aku ki dadi bingung dadi ndak mbok ngon nek umpamine engke tulisan kamerane kok kono engko kenek kok kene
Lah nek kamerane kok kene. Hitungane kan aku ngelirik ngene lho. Dadi aku urung iso, urung. Lah kan urung anu, urung kulino. Urung iso. Iki waca iki ngapalno iki ku iso ya. Tenan aku. Susah ya, Mbah, ya. Yo gampang-gampang susah hari ibarat iki ngono. Nek penyakit nek bintang perum tenan lho. Apa lho pe jenenge rene iki mau tak mono. Lah majere mbok golek iripake kondong ngene kemang digolek Mbah Damis iki ngono. Kok ngrati silet wae. Tapi ya. Lagi dikleti kelompok. Nene, apa jenenge kok ora keluargane ae kok saiki mbek tanggane untung ditonggo. Nanti tonggo dudu dapat pesan. Masa ngono. Halo. Apa sayang? Isi. Tadi kan susunya ini tinggal sedikit malah dibuang di lantai. Wes ku tak kabeh neh. Tah. Andene ku sik wi. Kalau ya dipok nang ya. Apa ambil Susunya aku nyetel. Ambil sing dhisik. Sore ini Mbah Damis bersih-bersih. Merke Mbah Caplek ape pulang, Bes. Ora teko aku ya ngger kepes sore jare yo wayah resik-resik. Lho, Mbah, iki montore sapa, Mbah? Montore anu, ya. Betarya. Selawat isik, cah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kok oh, aku pengen nih. Kok semua? Pengen nih, Mbah. Ndelok iki. Ndang. Apik tapi aku seneng. Tapi aku seneng sing model kawak. Iki kan model anyar, Mbak. Model anyar mbembeng. Pinggire. Lo baru boh wesan. Baru boh wonge. Setor. Heeh, baret. Wis. Amat damen paling. Usah riame damen. Ayo dia pambuk sih ngomongin Mbak Cupani tak kandang itu aku untuk Mbak Cupani. Beserah. Ibak leh. Ibak. Ini pengen. Kak. Ini mau kok tak kei. Jangan Mbak Dewi lah. Reso. Tapi tak kak nunggu angkri. Apa? Angkringan. Iya kok tak kei. Oh iya. Lo Mbak Cupani Mbak Amditul. Sultan. Ya Allah, terima kasih Mbak Cupani. Wis pokoknya tak sebut terus, aku urung iso ngambuk sing lagi. Alhamdulillah. Matur raso imah. Ayu. Mae. Wa
keluarga dan Mas Rian diberi kesehatan. Amin. Jasmani maupun rohani dijauhkan dari nara bahaya. Terus sengkalane tidak rezekine didono blaine. Wis alpati kan dis. Wis akeh pokoke doane. Bismillahirrahmanirrahim. Dorin amin. Amin ya. Amin. Itu apa ki? Dibuka mak ya. Buka ya. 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 Cekiwir, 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 cekiwir. Assalamualaikum. Oh. Ye, halo Besti. Halo Besti. Besti cantik. Besti ku kedoyan batang kora. Batang kora. Wakes, balah, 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 bagi banget kan? Mak rasak ya? Tarugan. Iki mau lho mungkin dibaringi tepat sini. Lah aja yo Mas. Ini saja aja melok dhisik Mbak. Arep anu lho diresi-resiki yo. Ku dilarai ya. Oke. Okay. Kita bukan dan baju tani. Aku jadi anu iki. Nah, sing kuwi apa mesan buka mesan? Bulan iki pesone, pesone nang Arab. Astagfirullah. Kok apa yang diketok anu? Aja diketok. Mana emang? 10. Piye, Mas? 40. Lah iya. Kok paling bosok kok. Mau mau mari penggelaran. Nek jare Pak Jopani nek wis ngene yo gak popo jare iki. Iki gak popo iki nek ndak to, wis ngene iki. Wah, lha yo gedhi. Iki ketok iki Pak sing larang kelombah 5 tahun dhek iki. Gak ketok sampean jengok. Kene iki. Wes. Aduh, tak ajokne pemirsa. Pemirsa. Apa ora kowe? Ande rono to le. Wes. Wes kena suntak bisa iki. Iki suntak aja. Hah? Ora mot. Yo kerasa iki kurir kok dadi pojok. Heeh. Iki tak iki mak sing 5 taun di iki vlog-vlog e Mas Ari. Iku apa? Iku iso lutan. Wah, semut. Nis ngene iki apa, Nis? Anu ki dene mangan kondi iki tangkeme. Kok nglumi? Mangan apa? Durang enggak?
Mas Lip, apa sisa Lip? Apa? Sisa kan gorengnya, kasaknya. Oh. Ini dewe loh mbah, ngisor ya enak dewe nih loh. Iya, si, ro, lu, si, ro, lu, pat, mo, si, ya. Si, lu, ya. Kapat, poter, limo. Akak kok bata ini ya sembung-sembung. Iya, langsung lebok no mbah. Sampai gak aneh tuh. Pulak, ikan aku di laut tak kayak ikan aku. Ya rapi yang nanti. Yang anu yang belenger ya. Ini eh, kata orang dina, orang dina ni. Tarek sampai yang kok. Ini. Aku tak nemu ni. Iya, oke. Kata orang orang dina, Sri. Wei, lagi ni. Oh, ini. Kacau nggak mau. Nah, cilik Sri. Terus Dina. Mbak Betaria. Cici. Uru. Terlalu. Papat. Limo. 20. Gak nih, kerasa kayak gini. Wis tolip-lip kok dodol kok. Lipat to iki mulo kok dodol ge. Ora. Wis to. Ben ngrasakno awake dhewe kan dadi YouTuber lip. Dadi ki nek ora kok YouTuber wong-wong tangane dhewe padha ora ngrasakno. Ngono lho. Yo, Bos. Oke, Bos. Ning ngono, Bos. Nek dadi aku bakal bayem wong ngrasakno bayemku njabut dhewe. Lah saiki aku dadi YouTuber. Dikai anak-anak lek damis, dulur-dulur lek damis temu gede ben padha ngrasa. Walah nekone kucing iki lemu-lemu iki. Kucing iki nekone lemu-lemu tetak kene. Ya merko panganane iki wae. Mesti lancep lho. Dulure itu mulai mulai dulure apa ora dilingno permesa Ria iya Mbak Ria lek Sri ya sak keluargane sapa Kae Yon Mas Yon sapa Mbak Wici Mbak Nar Yona terus sapa nek iki karo mergawe to tangane terus sapa Tapi sih wes, wes. Wes, iki sih iki tanggo-tanggo nih ya. Lek tu, lek tu, lek tu eh. Ada ibu-ibu di, no no. Hah? Iya lah. Iya lek tu kene. Oh TV. Eh, buka TV. Berarti kurang satu.
Dimang sapa? Ya tangga-tanggane to. Niku sik-sik tak pikir mikir. Heeh. Iki tangga-tanggane sing penting kenduman. Oke, yo. Jinah lah mesti usah ngosong ya. Kita rawan tak apa dah. Lagi opet dong. Enggak lah. Masa opet dong. Iya lah. Ana kono gudange kaya gudang Mbak Jovani, gudang yeah. Sak omah iki. Ya Allah. Mantap ya nek nyepen mandul. Ngene iki nek pas gak murah iwak lit, iki lah metu. Ngono. Iyalah. Berarti oleh nek gudange kemang ya. Allah, Allah. Mulane wonge wong kono ki sugih-sugih. Kantor. Kok laut ki enek pasang surute iwak e gek enek. Kok kongkon iwak terus. Heeh. Gudange ngerti ya iwak. Kantore, kantore. Yo pancene yo nggone wong tuwa. Wong tuwa ki mariso anak lah nek ora jatah iso yo gak iso. Gak iso nggih. Wong kene ki enek gudang ayam yo ora iso kok nek ora pake. Ora pake. Ngono ki asline mbok diturunno anak nek memang dasare pake yo pak coba pakakno. Golek tangan yo tetep pas. Percaya yo iso, nek gak iso yo gak iso. Iso menjalankan. Wes entuk sapa ku? Wes ayo ku lak iki. Sampean. Oh iya sak ajeng. Yo yo ki lho sing akeh dulu. Mang ya tapi yo ono sik. Ini sih aku iki. Makasih Mbak Subani, yes, pokoknya lek jane rupane kaya batang. Nah, iki tak masake dhewe. Eno rasane Mbak Subani. Oke. Okay. Wes itu dhewe-dhewe kabeh mau wes yo. Yo, tak bali dina yo. Emang Mbak Vitaria, terus Lek Sri, Yungnar, Yungnar, Mbak Rici, terus siapa itu? Lali lah aku. Trimbil, terus Trimbil. Aku lali ini emang sopok pertama. Lali ini emang pas kok, kok ada sing kelewatan di celok pemirsa. Duh, emang kok kati kayak hajur cuy. Mbak Vitaria, Yung Sri, Mbah Wiji, Masion. Masion ini yang tribil ki mang. Iya lah. Ki patah ini. Yo, wis ro. Bar kuwi terus sapa? Mbak Anar ya. Mbah Wiji wis, wis. Yo wis, kuwi gampang wis. Wis iki wis no tanggamu sing sedak. Sapa? Nah. Lho. Lho kuwi Mbak Dewi. Mbah Ru. Terus Mbak Isma. Mbah Ken. Terus wis sik wis iki wis tak kok. Mbak Sendul. Iki lho Mbak Sendul demo iki sok ketemu sih. Terus
Nek nah ala ra itu kowe, mam nang Surabaya nek ya. Sapa? Wis tok kene iki lho ndang. Ya wis, aku tak kerasa wis. Ndang blok kowe. Blok aku. Iya. Oke, okay, Bos. Wis. Mangat dong. Tenang ya. Masih iki wae iki tak ada ya apa ya lho, langsung tak. Iya, langsung ke rono. Rasa gede ya. Heeh. Saya ya tak berani. Mbah, ya di mana? Ya, timur. Terus siapa di sini baru? Mbak Jenny, Mbak Isma, Mbak Fem, Mbak Sik. Yes. Kene kene. Siapa? Ini Cek Loro. Cek Loro. Siapa? Ini kita ini Nono. Cek baru. Lah kowe endi? Ku. Ah. Yo wis nek kowe. Yo nek dikeki kok engko ngomong aku, Mbah. Ngono kok. Kali len. Oh. Kok kapok. Aduh lah yo. Iki Bu ada yo apa tak ada no. Ada no iki kalau kresek tuh tak tak. Ora mbok nang jero. Yo cilik-cilik ngene iki. Iwak apa lah iki njajal. Disuntek kan lah ngerti Pak. Disuntek. Wis tak kan jajal iki apa? Tak beda apa enggak? Iki Pak. Kan. Nah, aku cuma. Wes rek. Wes. Sampe kok ngono. Kowe nggak nemu ndi? Wis ki lho, Mang. Yang kita tambahi cicak-cicak. Iyalah kok pembantu iki yo kudu akeh. Makasih Mbak Lipa, anu Mbak Hani. Nggih. Nah. Wis sing dulure tak tambahne cok-cok. Oke. Wis rasa buka ngono cetungno. Heeh, cok e. Dulure tambahi cok-cok, guys. Mintuk iki kuwi lah. Tak cukup. Pokoke mulai kolek Sri iki lho. Lek Sri Mbah Wiji, Mbak Nar. Iki tak ate terus Trimbil wis apa. Wis mulai yo karek. Wis tidak. Kuwi wis gampang. Iki tak kira aku kok mbok sampean. Wis gampang wis lah. Tak tiga. Ini tadi kan udah ngeplok kan? Kusik tambah lho. Kamu tambah ini. Tak ada. Ini apa tuh usah? Ini tak ada. Jangan lagi rumah kulon ya. Kok dicek neng kulo? Ya aku gampang lho. Kau suruh ngoman. Kau saya aja aku baca beli air panung ya. Tapi tak anu disik. Ini tak ke ekonomi sih aja. Ini sih ejak-ejak menyayang ya. Ini jadi urung. Sopo sih urung kebagian ngomong. Kau tak tinggal nih disik. Mereka ya pe toto sebentar lagi Mbah jamre teko kurang siji iki tak ora masalah lek jame sih oh kolek-kolek nek jaluk ya aja dijaluk sak sang jaluk ya tak ndang atus aku ayane ndang atus aku ape ndung ngetel dhewe ndang atus iki kowe mu ya wis ya iki lho nek kolek anu dulurku mesti sam nek mbok plok-plok kan wis jemur wes iku sapa mau lek sri karo anu ya lek sri yo nar Mbak Wiji kok mbok vlog bisa mbok lebok nanu ya Mbak Nar kok ngelebokno freezer oke sing warna mau iki tugas nih ya kok es gampangnya lagi dimasak dhisik besok nak anu tak tandangi iki sapa sing ngurung kok lo kene wes kami wes makan basmini, yo. Mbak basmini, mbak ini pemirsa sama. Baru kini, dosan Mbak Isma, yo. Mbak Kem. Kau nama tak ada. Terus gampangnya, kau tak ada nih, ngeri yo. Kurang kafe tak foto. Itu tinggi lebur rolipah nih kono. Oke. Ini gak nemu. Halo. Gak nemu kono. Kono. Gak kuiki. Kau ganti mbak. Mbak warna yo. Eka ini. Loro iki lho, Mbak, loro iki. Mbak Mae lah. Wes, terima kasih. Wes kok gampange kok tak tamen. Susuk-susuk aku tak ndang atus, wes kok mbak yo ger ya wes. Tetek kabeh kok tak ndang atus.
Alah, kamis kafe sih. Wes, kaya segi anu. Iku sing mbok wehno sing dulur-dulure iku njelek tuku. Yo. Oke. Freezer. Oke, ya sama Gers, penting tunggu dinunggu Mbak Cupane muka muda diberi kemudahan segala urusan Indonesia sampai akhir nggih. Lan asa telek damai suku-suku semua hukum nggih. Rezekine sanulat nang awakmu, hukum-hukum lemuper tekon kono nggih teng ngendi yo nggih yo. Wes pokoke dungo sing penting dungo muka-muka panjang umur kewaras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kayak anu dulu di sini. Wes, go ya. Yo. Kok nanu, Mbak?